Salim Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqqil haqqil hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi azim. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wonten pangaosanipun para alim, para ulama, wabil khusus panjenenganipun Habib Taufik matan Allah bituli hayati. Mugi Allah Subhanahu wa taala tansah panjang umur, sehat wal afiat, amin ya rabbal alamin. Panjenenganipun Bapak Ridho Wahyudi, wabil khusus panjenenganipun Sayyidul Hajah sak keluarga, mugi-mugi punapa ingkang dados hajatipun dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu ingkang kawula hormati, alhamdulillah wonten wekdal menika kita saged mengkempal wonten menika majelis dalam rangka mengikuti majelis zikir lan sholawat. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala dibarokah majelis niki kita dipun kepehaken saking bala lan musibah, amin ya rabbal alamin. Para hadirin ingkang kawula hormati, alhamdulillah kita tasih diparingi panjang umur, diparingi sehat dan afiat, nikmat Islam, nikmat iman, nikmat lasan lan pun ingkang dipun Allah SWT paringaken dumateng kita sedaya. Alhamdulillah kita ditadosaken kali Allah Subhanahu wa taala dados umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat ingkang dipun pilih Allah Subhanahu wa taala dados umat ingkang dipun paringi hidayah kali Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah kita tasih dalam suasana bulan Rajab. Saniki sampun mlebet tanggal 29 Rajab. Niku berarti Rajab sekedar malih badhe lewat. Sasi Rajab inggih punika salah setunggaling sasi utawi wulan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sebab wonten ing sasi Rajab niku wonten salah setunggaling peristiwa ingkang agung, peristiwa besar inggih punika kita ngertos sedaya inggih punika peristiwa Isra lan Mi'rajipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap tanggal 17 Rajab kita peringati, kita selamatan, kita bergembira sebab riyen Nabi Muhammad SAW nate dipun perjalankan oleh Allah Subhanahu wa taala menemui Allah Subhanahu wa taala ing Sidratul Muntaha. Dengan ayat surat Al-Isra Allah Subhanahu wa taala dawuh, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah ingkang memperjalankan hambanipun inggih punika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lailan wonten ing sebagian malam. Sebab peristiwa Isra Mi'raj niku peristiwa agung ingkang boten ngantos sewengi. Padahal secara dipikir akal nalar logika boten mungkin. Sebab perjalanan Nabi Muhammad SAW saking Masjidil Haram di punika kota Mekah mendatangi kota Baitul Maqdis, sabare niku tasih minggah malih menemui Allah Subhanahu wa taala. Nanging meskipun perjalanan panjang niku secara akal logika boten mungkin nampun dilewati namung satunggal wengi, boten mungkin. Banget mriki Allah Subhanahu wa taala nganti kata-kata inggih punika boten lailatan. Akan tetapi inggih punika menggunakan kata lailan ingkang artosipun namung sebagian malam. Dados boten ngantos sewengi.
namun sebagian malam. Bahkan para ulama meriwayatkan saking cepete niku peristiwa Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi niku sare ninggalke tempat sare niku perjalanan Isra Mi'raj wangsul malih Nabi Muhammad wonten ing panggonan sare niku rasa angete dereng ilang. Kita niki nek sare nggih teng dalem iki ambak-ambak teng kasur nggih sare mesti bekas sare kita niku mesti krasa anget. Nah ilangnya rasa anget itu ketika ditinggal mesti mboten wonten setunggal jam kali jam utawi mboten. Namun sekedap sampun ilang rasa anget. Tapi Nabi Muhammad SAW saking cepete niku peristiwa Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi wungu saking sarenipun wangsul malih rasa angete dereng ilang. Makanya niku peristiwa ingkang sangat-sangat aneh. Bahkan tiang Mekah, tiang bahkan umat Islam di zaman Nabi Muhammad SAW saking aneh niki peristiwa kathah sahabat-sahabat ingkang boten percaya. Sebab saking aneh niku peristiwa. Sebab boten mungkin Nabi Muhammad SAW mlampah saking Masjidil Haram tindak wonten ing Masjidil Aqsa lha kok boten wonten sewengi. Padahal zaman riyen niku Nabi Muhammad, zaman Nabi Muhammad nenten tiyang tindak saking Masjidil Haram, saking kota Mekah teng Baitul Maqdis niku perjalanan kurang luwih setunggal wulan tindak, setunggal wulan mundur. Terus paling boten niku kalih wulan biasa saged langsung ning griya malih. Tapi niku Nabi Muhammad SAW saged perjalanan saking kota Mekah wonten ing Baitul Maqdis boten wonten sewengi. Akhirnya yang kafir itu dongennya Nabi Muhammad, dongennya mosok ana wong kok saged lunga saged tindakan wonten ing Baitul Maqdis boten wonten sewengi. Niki boten enten sing ngomong kecuali tiyang edan. Niku perkataane tiyang kafir Quraisy. Tapi Nabi Muhammad SAW akhirnya dibuktikan oleh Nabi Muhammad SAW. Sebab tiyang kafir niku pengen ngertos nek pancen sampean iki ya Muhammad, nek ancen tenan sampean iki lunga teng Baitul Maqdis, jajal critakno Baitul Maqdis niku pripun keadaane. Ditakoti akhirnya kalih tiyang kafir, ya Muhammad sampean ngaku ya tindak teng Baitul Maqdis, saiki tak takoni. Teng Baitul Maqdis niku masjide enten pinten lawange. Nabi Muhammad ditangleti Baitul Maqdis wonten pinten lawange mesti boten saged jawab. Sebab Kanjeng Nabi mriku tindake boten pengin ngitung lawang. Tapi ditakoni enten pinten lawange. Akhirnya kalian Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad bingung pripun arep jawab. Pada akhirnya malaikat Jibril ngrawuhi Nabi Muhammad diperlihatke niku teng ngajenge Nabi Muhammad gambaran Baitul Maqdis. Oh lawange enten jumlahnya enten sekian. Dijawab langsung oleh Nabi Muhammad SAW. Yang kafir kok kaget lho, kok iso jawab, kok iso ngertos jumlah lawange Baitul Maqdis. Padahal ini awake pun ngertos niki Nabi Muhammad begini mboten nate tindak teng Baitul Maqdis. Akhirnya yang kafir sing lentunipun manut malih. Ya Muhammad, saniki enten pinten cagake Baitul Maqdis. Sing wau ditangleti enten pinten jumlahe lawange Baitul Maqdis. Sing saniki ditangleti enten pinten jumlahe cagake Baitul Maqdis. Nabi Muhammad kudu saged jawab malih. Wong mriku tindake niku boten ajeng ngitung cagake masjid. Akhirnya malaikat Jibril dugi malih membawakan betake gambaran Baitul Maqdis. Akhirnya dihitungke tiangnya enten sekian. Langsung dijawab oleh kalian Nabi Muhammad SAW, iki tiangnya enten semene, cagake enten semene. Yang kafir kaget malih. Jebule kok ngertos, jebule kok tenan Nabi Muhammad nate ditawutan teng Baitul Maqdis. Bahkan Nabi Muhammad SAW ketika tindak teng Baitul Maqdis niku Kanjeng Nabi pirsa ngertos enten tiyang Mekah sing tindak teng Baitul Maqdis terus kelangan untane. Teng tengah perjalanan beto unta
adalah tengah-tengah perjalanan nembe istirahat ontone niku mlayu. Niku wonten tiyang Mekah. Akhirnya tenang. Yuk sabare Kanjeng Nabi ngoten cerita ngoten niku. Mboten suwe enten rombongan ingkang saking tindak saking Baitul Maqdis. Ditangleti sampean saka ngendi? Kula niki saking Baitul Maqdis. Saking negeri Palestina mriku. Nah, mau tengah-tengah perjalanan untane kula ilang. Untane kula mlayu. Wah, akhirnya tiyang kafir kaget malih. Lho jebule kok tenang. Jebule tenang enten tiyang ingkang kelangan unta. Nah niku bentuk mukjizat Nabi Muhammad SAW saged tindak wonten ing Baitul Maqdis tasih minggah wonten ing Sidratul Muntaha boten wonten setunggal wengi. Dados niku salah setunggaling kekuasaanipun Allah Subhanahu wa taala. Linuriyahu min ayatina. Kanjeng Nabi Muhammad SAW tindak wonten ing Baitul Maqdis niku dengan tujuan salah satunya nggih punika Gusti Allah badhe memperlihatkan kekuasaan kebesaranipun Allah Subhanahu wa taala. Ketika Nabi Muhammad SAW tindakan niku Kanjeng Nabi kathah mirsani peristiwa-peristiwa ingkang ageng. Peristiwa-peristiwa ingkang aneh ingkang saged pelajaran, saged damel ibrah dhateng Nabi Muhammad SAW lan damel pelajaran dumateng kita sedaya. Salah setunggalipun nggih punika Nabi Muhammad SAW ketika perjalanan niku kalih malaikat Jibril dipun sugoi kalian unjukan. Nabi Muhammad ketika betul kalih malaikat Jibril disugoi kalian unjukan. Unjukanipun Nabi Muhammad ingkang disugoi niku enten kalih gelas. Gelas ingkang pertama nggih punika isinipun susu. Gelas nomor kalih isinipun nggih punika khamr. Khamr niku nek bahasane saniki nggih arak utawi minuman keras. Terus disuguhke diademke teng ngajenge Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril dawuh, "Ya Rasulullah, ya Nabi Muhammad, niki jenengan monggo unjuk, monggo jenengan pilih. Niki sing setunggal nggih punika susu, ingkang setunggal nggih punika khamr utawi minuman keras." Akhirnya Nabi Muhammad SAW ketika disuguhi ngoten niku Nabi Muhammad boten mendhet ingkang khamr, tapi Nabi Muhammad mendhet apa? Mendhet susu. Akhirnya dipendhet diunjuk kali Nabi Muhammad SAW. Ketika sampun diunjuk susu ngoten niku malaikat Jibril dawuh, "Ya Rasulullah, jenengan sampun mendhet susu. Jenengan pun milih susu, jenengan pun munjuk susu. Terus niki sebab jenengan sampun mendhet susu, munjuk susu, maka susu mangkeh dumateng umatipun panjenengan, susu niku dipun halalaken dumateng umatipun panjenengan sedaya. Makanya kita ngantos saniki munjuk susu niku hukumnya halal, diparingi kalih Rasulullah, diparingi kalih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek misal Nabi Muhammad kok mendhet khamr, milih kok minuman keras, niku saged mawon minuman keras niku dipun halalaken. Tapi Nabi Muhammad milih susu, makanya sing dihalalaken nggih punika susu. Alhamdulillah berkah saking Rasulullah SAW, untungnya Nabi Muhammad milih susu. Nek misal kok dipun halalaken khamr, sing dikopi kita sedaya, ting pundi-pundi wonten minuman khamr wonten minuman keras. Wong pun diharamke mawon pun tasih kathah, napa malih boten diharamaken. Pancen khamr niku jaman riyin niku boten haram. Khamr utawi minuman keras niku riyin-riyine boten haram. Tapi Rasulullah SAW mengharamkan khamr niki, minuman keras niki saking segede-segede. Sahabat doni penjiman khamr. Tapi ketika Allah Subhanahu wa taala mengirimkan wahyu, maringi wahyu datang Nabi Muhammad, maringi wahyu nggih punika mengharamkan khamr, langsung sahabat-sahabat ing kota Madinah niku langsung khamr sing disimpen tinggal griyane niku dadi guwai, dadi suntai ing dalan-dalan. Bahkan saking kathahe niku khamr, khamr niku saking kathahe sahabat niku
Sampai-sampai di kota Madinah itu banjir kali khamr, banjir kali minuman keras. Saking kathahé sahabat niku nyimpen minuman keras. Tapi langsung ketika sahabat mireng, oh khamr niku minuman keras niku diharamke, langsung dibuang kali sahabat, mboten mikir panjang. Nah niku pelajaran pertama, nggih punika umatipun Nabi Muhammad SAW diharamaken apa? Munjuk minuman keras, tapi dihalalaken munjuk susu. Ketika Nabi Muhammad SAW melanjutkan perjalanan, Nabi Muhammad diperlihatkan malih napa? Diperlihatkan malih nggih punika wonten peristiwa enten tiyang nggih, enten tiyang tapi nyekrii napa jenenge? Nyekrii nggih. Motongi nyekrii ilate kiambak. Enten tiyang nyekrii ilate kiambak. Kanjeng Nabi takut kali malaikat Jibril, ya malaikat Jibril. Niku enten tiyang nggih, enten tiyang kok nyekrii ilate kiambak. Iki ya ibarat napa? Niki niku artine napa? Malaikat Jibril jawab, ya Rasulullah, niki gambaran dumateng tiyang ingkang seneng nasihati, seneng ngomongi tiyang tapi boten nglakoni kiambak. Ya, terus nasihati tiyang tapi boten purun nglampahi kiambak. Itu mangke teng akhirat bakal diadab napa nyekri ilate kiambak. Niku pelajaran nomor kali. Pelajaran nomor 3. Ono pelajaran nomor 3 nggih punika Nabi Muhammad SAW diperlihatkan wonten tiyang ingkang disuguhi dua hidangan, dua suguhan kali suguhan. Ingkang suguhan pertama niku rupane daging sing apik sing dimasak enak, ambune sedep. Ingkang suguhan nomor kalih nggih punika isine daging bosok. Daging bosok ambune boten enak. Tapi tiyang niki ketika disuguhi enten sing enak kali sing boten enak, sing sedep kali sing bosok, justru malah tiyang niki pilih sing bosok. Nek menungso biasa niku awake dhewe niku nek disuguhi iwak sing enak kali sing bosok pilih sing pundi? Pilih sing enak, sing sedep sing enak. Boten purun, walaupun diparingi gratis mesti boten purun, mending dibuang. Tapi niki aneh kok enten tiyang disuguhi daging enak sedep tapi malah milih daging sing bosok. Nabi Muhammad takut malah ya malaikat Jibril. Niki gambaran nopo kok enten tiyang milih daging bosok, bukannya milih daging sing enak. Malaikat Jibril jawab, ya Rasulullah, niki gambaran dateng tiyang ingkang nopo? Ingkang milih perkara sing haram timbang sing haram, timbang sing halal. Diadepi disuguhi sing halal tapi malah milih sing haram. Niki gambaran dateng tiyang ingkang saged nikah, saged pun mampu menikah tapi malah boten menikah. Niku justru malah milih sing haram, naudzubillah min dzalik. Niku gambaran tiyang napa wau disuguhi makanan enak, hidangan sing enak tapi malah milih sing bosok. Makanya kita niki ingkang saged nglampahi sing halal monggo pilih sing halal, ampun pilih sing haram. Jadi itu beberapa pelajaran Nabi Muhammad SAW kali malaikat Jibril ketika peristiwa Isra Mi'raj. Peristiwa yang itu pun tasih kata sangat. Tapi Nabi Muhammad SAW melanjutkan perjalanan wonten ing Baitul Maqdis tasih munggah malih wonten ing Sidratil Muntaha. Kita sering mirang cerita Isra Mi'raj niku. Ketika peristiwa Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW munggah wonten ing Sidratul Muntaha niku ketemu kalih para nabi-nabi. Kepanggih kalih Nabi Adam, kepanggih kalih Nabi Musa, kepanggih kalih Nabi Isa, Nabi Ibrahim, Nabi Yahya, lan nabi-nabi saleh punika. Ketika Nabi Muhammad SAW minggah wonten ing Sidratul Muntaha kepanggih kalih Gusti Allah. Niku Gusti Allah manggihi Nabi Muhammad SAW menemui Nabi Muhammad wonten ing panggenan ingkang istimewa. Sebab boten wonten tiyang ingkang saged menemui langsung kali Allah Subhanahu wa taala.
Bahkan nabi-nabi lain pun boten enten saged. Dengan Al-Quran diceritakan Nabi Musa niku riyen nate pengen kepanggih kalih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyuwun kalih Allah, ya Allah, kula niki pengen samarep jenengan, kula pengen kepanggih kalih jenengan. Akhirnya kalih Gusti Allah, iya. Nek sampeyan pengen ketemu, iya, ketemu ra apa-apa. Tapi sesuk sampeyan nek ana cahaya, nek sampeyan kuat weruh cahaya niku sampean bakal iso ketemu karo aku dari Gusti Allah. Tapi ketika Nabi Musa ningali niku cahaya boten kiat, langsung ambruk, langsung semaput. Sebab boten mampu, boten sanggup menemui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya Nabi Musa pun menyerah, pun nyuwun istighfar, nyuwun ngapura kali Allah. Nah niki Nabi Musa nyuwun kepanggih kali Gusti Allah boten saged. Sebab pancen boten diparingi kekuatan kali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Nabi Muhammad SAW niku diperintah kali Gusti Allah, diundang kali Gusti Allah, diken menemui langsung kali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ketika sampun mendekati Sidratul Muntaha niku malaikat Jibril ingkang ngeterake sampun boten sanggup malih neruske perjalanan. Ya Rasulullah, ya Nabi Muhammad, kula niki pun boten sanggup nek terus perjalanan ngancani jenengan. Kula sampun tekan mriki mawon, kula nek tumut jenengan nemui Gusti Allah, kula boten kuat, kula bakal kobor. Jenengan mawon ingkang nemui Gusti Allah. Ya meskipun Nabi Muhammad niku secara fisik niku menungso, manusia biasa, tapi Nabi Muhammad boten menungso biasa. Sering diwaos apa? Muhammadun basyarula kal basyari bal huwa kal yaquti baina hajari. Nabi Muhammad niku ibarat ya, meskipun manusia tapi boten kados menungso biasa. Ibarat watu biasa, watu kerikil kalih watu yakut. Yakut niku ibarat di batu mulia, watu akik. Watu akik niku watu to nggih. Watu. Tapi nek watu akik kalih krikil regine sami napa boten? Boten. Padha-padha watu tapi regine boten sami. Krikil sak truk kalih watu akik sing larang setunggal, larang pundi? Saged larang watu akik meskipun padha-padha watu. Nah niku ibarat Nabi Muhammad kalih awake dhewe niku. Nabi Muhammad menungso, awake dhewe nggih menungso. Tapi meskipun podo-podo menungso, awake dhewe benten kalih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu buktine napa? Buktine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saged menemui langsung kalih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sing bahkan Nabi Musa pun boten saged menemui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Nabi Muhammad itu boten menungso biasa. Ketika sampun menemui Gusti Allah, akhirnya Gusti Allah perintahke napa? Perintahke salat. Gusti Allah maringi oleh-oleh Nabi Muhammad badhe kundur, badhe wangsul diparingi oleh-oleh. Rupane napa? Salat 50 waktu. Terus Gusti Allah perintahke ya Muhammad ya Rasulullah, diperintahke salat sedinten pinten 50 waktu. Kita nek diperintah diken salat sedinten 50 waktu sanggup napa mboten? Berat apa mboten? Berat. Wong gasal waktu mawon berat nggih. Noh malih 50 waktu njur nyambut gawene kapan? Ya, njur sing seneng-seneng kapan kok salat terus 50 waktu. Tapi Kanjeng Nabi tetep diperintah kali Gusti Allah ke 50 waktu nggih ditampa 50 waktu mboten batah napa-napa. Akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW mandap, saderenge mandap, saderenge wangsul niku kepanggih kali Nabi Musa. Ya Rasulullah, ya Nabi Muhammad, jenengan mau kepanggih kali Gusti Allah. Diperintah napa kali Gusti Allah. Akhirnya dijawab kali Nabi Muhammad SAW. Aku mau diperintah kali Gusti Allah, dikengken apa? Salat 50 waktu. Dikengken salat 50 waktu. Alhamdulillah, Habib Taufik menika sampun rawuh.
diperintahkan apa? Sholat 50 waktu. Akhirnya Nabi Musa jauh, ya Muhammad, ya Rasulullah, umatnya sampean umatnya jenengan dikengken sholat 50 waktu orang bakal sanggup, orang bakal mampu. Wis jenengan penting munggah malih nemui Gusti Allah nyuwun keringanan. Sebab Nabi Musa niku ngertos, Nabi Musa niku nggadahi umat sing jenenge Bani Israil niku tiange kuat-kuat, tiange perkasa-perkasa, gede-gede, kuat-kuat. Tapi ketika diperintahkan ibadah mboten dokiat. Napa malih umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing secara fisik, secara kekuatan benten kali kekuatanipun Bani Israil. Akhirnya Nabi Muhammad langsung malih nemui malih nang Gusti Allah. Nyuwun keringanan. Akhirnya dikai diskon. Diparingi diskon utawi potongan. Gusti Allah maringi potongan jumlahe gangsal waktu. Jumlahe pinten? Gangsal waktu. Sing asale 50 dados 45. Akhirnya mandang malih ketemu kali Nabi Musa malih. Ya Rasulullah, sampean wis jaluk diskon, wis jaluk potongan nggih. Dados pirang iki kencane iki? Dados 45. Wis ora bakal sanggup balik meneh ora. Akhirnya diperintah malih, dikan balik malih nemui Gusti Allah. Akhirnya nyuwun potongan malih. Akhirnya nyuwun potongan sampai bolak-balik niku Nabi Muhammad sampai ngantos turah 5. Sing asale 50 dados turahe ngantos 5 gangsal waktu kok. Ketika Nabi Musa ngomong, ya Rasulullah, sampai tasih pira saniki perintahe, saniki katun 5, katun gangsal karek 5 waktu kok. Tetap diprotes kali Nabi Musa, ya Rasulullah, sampai balik malih 5 waktu iku ije ora sanggup, ije ora mampu. Tapi Nabi Muhammad pun izin aja munggah malih. Wis dikai 50 waktu, wis dipotong karek 5 ya. Sisa 5 lah kok malah nyuwun diskon malih. Akhire isin munah. Wis 5 wae ra apa-apa wis. 5 eta lakonane sanggup insyaallah. Nah niki peristiwa niki bolak-balik Nabi Muhammad SAW nemoni Gusti Allah. Mau dicegat oleh Nabi Musa, niku sebenarnya niku wonten ibrah wonten pelajaran. Napa pelajarane? Nabi Musa niku jebule ngopo kok jaluk diskon, ngopo kok jaluk di depan potong. Ternyata Nabi Musa itu pancen pengen suwe-suwe detak nemoni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho kok saged ngoten? Sebab riyen Nabi Musa nyuwun kepanggih kali Gusti Allah boten saged. Akhirnya Nabi Musa ya wis nek aku ora iso nemoni Gusti Allah, nek aku ora iso ketemu kali Gusti Allah, paling ora aku ketemu kali dia ingkang sampun ingkang nembe ketemu kali Gusti Allah. Orang ketemu Gusti Allah apa sing penting ketemu kali dia ingkang nemoni Gusti Allah. Iki bener Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya demikian saged dados pelajaran apa? Nek awake boten saged nemoni Nabi Muhammad, awake boten saged manggihi Nabi Muhammad, mugi-mugi kita istiqomah saged kepanggih kalih tiyang ingkang sampun kepanggih, kalih tiyang ingkang sampun kepanggih keturunanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi kita taufik hidayah, maringi kita kekuatan istiqomah saged tansah ibadah dari Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya peristiwa Isra Mi'raj, peristiwa ingkang ageng, peristiwa akbar, peristiwanipun salah satu kekuasaanipun Allah Subhanahu wa taala. Sallallahu alaihi Muhammad. Alhamdulillah. Habib Taufik sampai Prawu meskipun lagi sonten, alhamdulillah kita sakit